Halo, halo. Ini ini loh jembatan baru Gampeng, antara Gampeng sama sebelah ini itu loh. Tamban ya. Wes engko lek dolan mek lek golek-golek anu besan Tamban cedek, guys, nyelewate. Golek besan Tamban rasa muter kok campur. Ndak usah muter. Golek Tamban. Halo, kondang to, Gus. Kondang ki kalau dalane. Ini mobil sok bisa lewat ini mobil. Aku ndak wani tenanan to. Ndak wani tenan. Ya Allah. Enak demen. Sesuk anu apa jenenge? Larke masak makan-makan tiwul di sini, deket sini. Ya. Iya. Ono lho, Bu. Wah, kondang tenan. Endak lho, ora lho. Kan buriku ya, kerja bakti. Bun, buriku. Gek, sitok-sitok lho. Sitok-sitok aja loro. Oh, lho loro ki. Kabot to. Aku rono nggo pamit. Kekel lah kok ora wani nyabrang. Totokan pisan omah. Yo. Wah, kita sudah menyeberang, guys. Wes kesini ya, melayu rene kabeh. Kang Prayu kenceng angin, Pak. Saiki sing golek-golek Joko Tamban cedek nyebrange. Mboten enten. Sing golek-golek areke mbesan nek Tamban lewat kene cedek. Ora usah muter nek campur, ora usah muter nek Bandung yo, guys yo. Ya. Merapat. Ojo mbok motor-motor aja lho, Pak, dia. Mboten. Ojo lho, Pak. Kok pikep barang. Kayak deleng ora apa aman kuwi. Melebihi anu. Mboten sih. Maune wis kondang. Awet maun. 2 tahun setengah. Wah, halo guys. Jembatane anyar, guys. Sesuk lek dolan nek ngendi Sirkuit. nek sirkuit dolan rene lor sirkuit iki jembatane anyar jurusan Gampeng Tamban ya. Siap, oke OTW.